Sahana sing iso dijagake. Wadyabala cilik-cilik pun ngantun pinten glintir weda cacat, ana sing timpal pundhake, ana sing buntung sikile, ana sing cacat tangane, ana sing bedah dadane. Upama dikon maju ning pabaratan, dadak disurung-surung, dadak dieret-eret, dadak ditarik-tarik. Napa kelakon? Napa sing wewayangan ana ing padoning netra kelakon dinten sakmangke? Ngger, tasih wonten ingkang paman ing Plasa Jenar. Sampun kinten Kurawa sampun telas, sampun kinten Prabu Duryudana sampun pejah. Ayo amuk Suramarata Jayamarata iki patih Ngastina satra ing Plasa Jenar ganing ati. Werkudara senggune. Wah, nganti kahanane kedadian kaya ngene merga saka cangkemmu. Akeh wong dadi kurban merga saka patrapmu lan watakmu. Kowe wis seneng iso ngobrak-abrik katentremaning Kurawa lan Pandhawa. Wong tuwa mawa wisa cangkeme. Ora usah dadak cerewet. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wah, suwek cangkemmu. Ora apa-apa, eh. Ora apa-apa. Petruk kowe arep ngapa? Setan lah kok dadi ampuh banget iki. Ndara Werkudara nganti gila digejlek di sudung Wancana kok ora apa-apa. Ora apa-apa. Ayo tandang ana legane atiku. Ora apa-apa. Welem ora apa-apa. Ora apa-apa. Aduh. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Gah aku ndas kok dimut. Pancen setan ora. Ora apa-apa. Ayo Pandhawa kon maju bareng kene, aku ora bakal mati. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Candak kowe. Aya. Ora apa. Udus wajat. Ya. Wah. Ya. Wah. Ya. Oh, oh, et. Wah. Iya. Oh, oh, ayo. Oh, oh, aya. Oh, ora apa-apa. Ayo. Ayo kanca ngayahi karyaning Praja Kere. Piye reng? Nganti megap-megap aku truk. Mesok ora apa-apa. Ayo aja mlayu maju bareng Pandhawa Lipa jane. Kaya iso nggih. Wah, senggune ampuh. Tak dupak ora apa-apa, tak deplok cengele ora apa-apa. Petro, nun, bapakmu nendi? Semar. Yo. Semar iki nendi to ya? Kancane do geger kaya ngene kok. Iki. Iki. Konangan iki. Ndelik kaya ngopo anggere suarane Semar ki nek ngorok suarane beda kok. Nah, iki bar ngandhake speedometer terus turu ya iki. Eh, eh. Lindu, lindu, lindu gentung monggo. Goleki sapa? Goleki Ndara. Eh, Ndara sapa? Ndara Werkudara. Eh, ngapa? Ae kono. Ya, guys. Enten apa, Den? Sengguni maju Senopati. Eh, terus tak kapak-kapake ora apa-apa. Tak suduk kuku Pancanaka ora tedas. Wah, Semar kowe kandha piye? Sampean lali jaman rebutan lisah tala biyen. Gendhaga isi lisah tala dibandhemke kalih Eyang Saptawarga. Kurawa Pandhawa do mlayu rebutan lisah tala. Wonten saperangan lisah sing kecer enten jlambrah pertapan dienggo gulung karo Sengkuni. Mula awake Sengkuni iku kena lisah tala kabeh. Ming wonten saperangan sing ora kena lisah tala. Nggo napa? Yen Medi Cantaka. Medi Cantaka ki apa? Sing jelas wae Pak, saiki iki wong saiki ora ngerti Medi Cantaka ki ora ngerti. Iki penontone penonton milenial. Medi Cantaka, Medi Cantaka, sing jelas wae. Nggo napa? Wadidang. Iki angel meneh wadidang wadidang. Nggo napa gek terus terang? Nggen silit. Aidan. Nggen riku niku disudet nganggo Pancanaka mak ndlup. Engko tuh diblerek munggah mudhar Sengkuni. Wah, jijik. Eh. Ampun gagas jijik. Nek gagas jijik, Sengkuni urip napa sampean gelem Sengkuni urip? Wah, Petruk melu. Nggih. Nun. Wah, jarike dicopot. Siap. Apokmu kapan? Aja aku arep tok ngapake. Aku arep tok ngapake. Werkudara aku ora apa-apa. Aku ora iso mati. Wis, nggih. Ono. Aja disuweki jarikku. Lah, rangkepan jin. Coba sisan. Nggih. Ngoten ngene. Ayo ayo, aja. Esuk aja apa. Waduh, kathok cekak. Wong lanang kok rangkepe pirang. Iya. Wah, gleleng iki. Lho, kok dadak ditandatangani barang. Ming cawet kok ditandatangani. Eh, lah injene. Yo, yo. Waduh. Wah, lah nika, nika Den. Waduh, alah menjep. Aleman. Aduh, gaya ora. Ah, nika, nika drum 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 nika. Kayak dibles ngoten mawon. Gemput gak selak kanginan. Wah, Sengguni. Tumungkuh lho bapa ngakasa ibumu Pertiwi. Kowe bakal tekaning pati. Aku ora bakal mati. Aku ora iso mati. Aku ora bakal mati. Awas, awas, kleru, kleru. Lho dadi pas. Ya. Aku ora apa-apa. Aku ora bakal iso mati. Aku ora apa-apa. Wah, wah. Gong, hey. Nangka blonyoh le. Sapa sing ngopek? Iki tiba kok le, tiba kok le. Asik. Nyuwun Ndara. Kok gedang kluthuk ta, Tru? Kok mulak-malik ta, Tru? Jare nangka. Deloken kowe kukune Ndara Werkudara. Gilani. Mati aku. Mati aku Raden ayo. Aduh. Aduh. Oh. Aku ora iso mati. Aku ora iso mati. Petro. Nun. Wis tak klocop kulite. Wah, isih sambat-sambat. Aku amuk. Ayo wong Pandhawa. Ayo amuk Suramrata Jayamrata ingkang padha-padha. Ayo aku dadi senopati. Kresna kakangku, piye? Wis wujud kaya oncekan gedang. Kulite tak klocop ning ora mudhar. Werkudara, apa? Sengkuni ora mati. Jalaran Sengkuni karo Duryudana kuwi wis tau sumpah sebaya mukti, sebaya mati. Arepa Sengkuni wujude kaya ngene nek Duryudana isih urip, iki ora bakal tekaning mati. Matine ya kudu bareng. Mula golek ana bongkote. Yo. Yayi. Wonten dawuh. Sedaya para senopati negari Ngastina sampun ludes keles dhateng posisa. Nggih. Namung kantun Yayi Prabu. Samenika kados pundi? Mumpung tasih wonten kalodhangan, kadang-kadang kula para Pandhawa kepareng maringi pangapunten dhateng Yayi Prabu Duryudana supados emut dhateng Purwadasina. Sinten? Sinten sing diguling? Manganggep kula wong edan. Manganggep kula wong ora genep. Panca indriya kula tasih genep, aja dianggep wong edan. Lelakon iki pancen wis kula dadaki, wis kula lakoni. Kula wis tau ngucap Ngastina bali wonten panguwasing para Pandhawa, nes tugel gumlundung ndase Duryudana. Menawi pekaten keparengipun kula namung jumurung ndederek. Lajeng sakmangke kula namung nengga dawuhipun Yai Prabu Ngastina. Lho, menungso sing wis ngentek-entekke prajurit bilang-bilang. Ora lega rasane ati kula nek ora ngokop gedhe Werkudara. Mumpung isih padhang rembulane, isih jembar kalangane. Duryudana tak njaluk kowe elinga marang dalan sing bener, ora usah mejang kaya menita mulang kaya guru. Pinter njara langit sing dadi ratu nang Ngastina dapurmu dudu aku. Nang kene ditemtokke kaya apa aku sing bakal tekaning pati. Yen kowe mati aku nyaur nyawane adi-adiku pirang-pirang sing wis tok dadekke. Banten oleh Tegal Kuru Kasetra. Nah yen aku sing tekaning pati kukupen Ngastina, kukupen gaglaken Ngastina, gandul ndasmu. Gadaku nendi? Wah, ini ora cek-ceket. Wah, biasane takon jukuk gada kowe keset. Niki pun selak kesel awake. Pun jen apa perlune kek gada kek disiapke kek dipupuk. Petro, nun. Werkudara mupuh gada ora bakal temama. Lho, sebabe? Lho, Duryudana kae ya kusapen lenga tala. Oh. Meng ana perangane sing ora iso. Sarta ana kringkiyane merga lali ora diusapi. Bagian mana? Bagian mana iki apa? Oh iya lali aku. Wayang tak jak bahasa Indonesia. Bagian pundi? Bagian ki apa? Anu, sing pundi sing ora diusapi Lisatala? Pupu sing kiwa, Petro. Oh nggih. Werkudara. Nggih. Ora usah dadak tak sasmitani yen kowe iso nglimpe pupune kiwa pupun gada Rujakpala. Mudar. Dengklek ora iso nglawat. Ak pupuh nganggo gada pupumu sing kiwa ndeprok. Ayo sambato. Werkudara. Werkudara. Kowe gleleng. Kowe menang. Pupuku sing kiwa mbok pupuh aku ora iso mlaku. Aku ngakoni kowe menang ning kowe goblok. Kowe menang ning kowe wong pintu. Kowe ngukup negara Ngastina wis kothong, wis ora ana apa-apane. Bondo donyane wis tak ngguragat perang, wis entek kowe ngukup Ngastina ming nemoni wong lolo, wong ora ndek bapak, wong sing padha lempoh mergo kesempyok ing ngaradan peperangan. Kowe nglakoni perang gedhe kanthi pawadan, kabecikan, katentreman, budi luhur, kabeh mau mung telek. Ora ana ning jagat iki budi luhur, kabecikan, katentreman, kabeh wis ilang, kabeh wis musna. Yen kowe ngegegi babagan kabeneran sing arep benerke nggon apa aku tak takon. Ngastina wis rusak, Ngastina wis entek. Kowe ngakoni yen to kowe satya ingkang njejegake marang bebener lan kautaman, kautaman sing endi? Kowe ora ngrumangsani, kowe aling-aling kautaman, kowe aling-aling bebener ning jane kowe iki getih-getih lethek. Pandhawa kuwi dudu satriya, Pandhawa kuwi menungsa sing asale saka getih sing reget. Puntadewa kae dudu anake bapakmu Pandu, kae anake Sang Hyang Bathara Darma. Kowe kuwi ya dudu anake Pandu, kowe iki anake Sang Hyang Bathara Bayu. Janaka kae anake Sang Hyang Bathara Asmara. Nakula Sadewa kae anake Bathara Wasan lan Bathara Aswin. Ketok kowe iki getih reget. Mbokmu Dewi Kunti sing dikundangake wanita utama, mustikaning wanita. Aku tak takon, utamane nggon apa? Utamane nggon endi? Mbokmu Dewi Kunti kae ora beda kaya wong pelanyan. Mbokmu Dewi Kunti kae lambanging wanita elek, lambanging wanita reget. Kae bar ditumpaki Bathara Darma, ditumpaki Bathara Bayu, ditumpaki Bathara Asmara, kae wong wedok remeh, Kae wong wedok murah, kae wong wedok pelanyan bajingan. Sareh, sabar. Wah, minggiro. Pak jur-jur kuandane Duryudana ngene karo ibuku. Werkudara sarek. Sarek to. Nganti remuk ora wujud kaya ngono kuwi ora mati. Kuwi ora mati. Duryudana sesuk bakal nglakoni pasiksan dirubung singgat dirubung wujuding uler, wujuding cacing ana ing lemah suwene 100 taun tur ngrasake lara. Wah. Babu Kunti aku nyuwun ngapura. Wis, wis, aja mbok teruske. Pancen sipate Duryudana kaya ngono kuwi. Petruk, nun. Kuwandaning Sengkuni kae gawanan rene. Nggih. Barengipun wong loro iki ora iso mati nek ora dadi siji. Werkudara. Nggih. Cangkeme Duryudana kae sembreten. Petruk wandaning Sengkuni iki jejelna ning cangkeme Duryudana. Nggih. Lakuning jim setan meri prayangan ingkang bakal ngombro-ombro ngrewangi karo sata Kurawa sifat jembaring bali mamarang papanmu dewi-dewi leganing atiku. Andhe Bima kang simonabda Dursasana kang melawan ong ing ong. Wah, wis tinarbuka lawanging katentreman sirnaning para Kurawa Duryudana saandhane. Muga-muga mbabar jagat anyar ing kebak karukunan lan katentreman. Sisaning angkara murka sirnake saka Tegal Kuru Kasitra dimen padhang kahanane. Edan Panakawan edan. Bareng Bratayuda menang kok le joget kok. Semar kok nganggo tekrek barang ki ngopo? Men nyuwara gayeng. Koko Prabu ketingal sampun padhang lelampanipun inggih Yayi sakmangke kantun nyuwun palilahipun Kanjeng Eyang Durgandana inggih Matswapati Pandhawa nedya boyong wonten negari Ngastina menika langkung prayogi. Mugi-mugi purnaning lelampan menika mboten manggalang setunggal menapa sedayanipun manggiha wilujeng niskala durga mendhak kala sirna. Semanten ugi sedaya ingkang wonten gandheng cenengipun kaliyan lelampan menika mugi tansah pinayungan kawidadan tuwin katentreman. Purnaning gati sura sudira jayan kang ratsa brasta kaping ulah darmastuti rahayu sami makarya rahayu samya pinanggih. Ampun kesupen lho Ndara. Golekipun kedah wonten menika mangke windak boten prayogi kedadosanipun.